Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya pada siang hari ini akan melaksanakan pembacaan riwayat sejarah Natuan Syekh Abdul Qadir Jailani kana hayat kang kaping sadasa. Bismillahirrahmanirrahim. Hikayat kang kaping sadasa sing Muhammad Azhari lawan saking sekang mulia kakasih Abu Mafakhir angan dikasakali satuhune sun angrungu saking bapa manira duk anak ing prajadi miski ing dalam hijrah Nabi alaihi salam 500 sengket warasa punjulipun sangang riris bapani sun amiharsa pangandikane Syekh Muhyiddin duk ana ing Baghdad Syekh Abdul Qadir Amus maring bapa manira atutur polai haji ana jaisun munggah haji ing Ka'bah duk isun masih taruna kalani sun munggah haji mio saking desa Baghdad ten mawi wong sawiji angin isun pribadi lan isun ten mawi sangusa demi lan manira tatkala munggah haji ing munara kang wis masyhur benak sekaning munara Umul Qurun winastana maka isun apa panggih lawan wong lanang sajuga kang kakasih Sayyidi ingkang putra musafir maka Sayyidi Amus atakon ing manira Tuan arep maring pundi jawab manira isun arsa ing Mekah maka Sayyidi wacana ing tuan mangko ati babarengan lan manira isun uga arsa haji atut manira babarengan angin si manira ten mawi sangusa demi maka Sayyidi aris dening angucap manira uga mangkana tan mawi sangusa demi maka sawising mangkana isun wong roro lumaris duk isun ana ing margi saksana isun andulu ing wanodia sajuga
ingkang bangsa Habsi liwat kuru sarirene darahine katinggalan turdodote tatambalan sarwi atutu prarahi tur isun dinuking tinggal sahawacan ariri ujare saking endi wong nom sakaronipun maka isun ngucap manira saking ajami maka wanodia iku mali wacana sira akar sakangilan ingati isun khawatir maka ujar isun apane kang dadi khawatir wadoni kunawuri ing masa iki sun dulu saking negara Habsa pangeran kang maha agung wis angaton ing atase atinira lan sira sinung nugraha dening yawang kang maha tinggi kanugrahan ingkang mulia ingkang durung sinung walilian sing sira kaki kang ali nugraha agung liwat suka manira ing pakanira ang waruhi lawan mangko bengi isun buka puasa salawas isun puasa tan elok buka wislamilami angin mangka isun buka kelawan sira sakali wano dia iku noli lunga saking arsanisun lampai amurang marga isun uga pon lumaris andum parap talan wong wadon wis tak katinggalan mangkana isun lumaris parap tamaring waktu Aisyah sangsana isun ningali anaran padan siji saking biat temurun maring arsa manira ahi siroti 6 wiji lawan warak serta lawan jajanganan lan wong wadon iku serta muji maring yawang widi ngucap alhamdulillahilladzi akramani wa akrama dhaifi mangkana ing tegasipun saking puji ing Allah kang mulya kaken ing dasi lan mulya kaken ing tatamu hamba wong wadon iku wacana satune roti iki temurun ing saban wengi kakali
Anging sawengi iki 6 roti kang temurun karena pakan nirasa kali kang sun suguhi lan ana malih temurun saking wiyat awarna kendita 3 maka isun nginum sami banyune keliwat ledat dan anak kang nyerupani rasane liwat legit dan sami lawan banyu kang ana ing dalam dunya maka wadon iku nulis sigra wisata saking arsa manira maka noli isun lunga barang lawan syahidi saksana wis parapta ing Mekah maka isun tawab sami kalilawan syahidi maka yawang sukma agung nyatoni kanugrahan maring syahidi kalawan sewiji kang awarna cahya maka syahidi kang teka maka ujare kang aksi satune iku pecah maka ing nalika iki wong wadon ika parapti ingkang awe roti ing dangu ngadeg bener ing sirahe syahidi kang kapati serta ambalik-balik ingkang mustaka ananada ing yawang sukma mulya muga-muga nguripana malikang amatani ing sira mangkana syahidi tangi saking idining yawang widi maka ing sewise iku isun sinung nugraha dening yawang kang maha tinggi kalawan cayaning yawang ingkang tumedek lanisun amiharsa suaraning batin isun pribadi Hei Abdul Qadir kang mulia sira ugaan deweki kang nyata tanpa tanding sinung linui dening pangeran kang agung saking wali kang lian tatapana jaging sir halira andewe kita tanpa sasama lansira kang misa saking kang andikaning widi kasebut ing dalam Quran kang agung kang maha suci pangandikaning widi ayat maketen Bismillahirrahmanirrahim ma ayate pasanuriyaka min ayatina ajabat tegesing dalil mangkana lagi aningalaken ing sira
saking ayat sunya kang anggawa wak ing jalmi lan kang agawe harja lan anglunguhaken muhyiddin karena manfaate sira ing saking makhluk lan setuni ana wong kang sun pilih wong has-has lan sakehe para wali langsung temukaken sira ing sakehe para wali kabeh atas tangan ira karena sira sayakti he Abdul Qadir kang luwi parak lan isun mangkana linging suara sing kolbun isun pribadi mangga sewis isun amiharsa suara wong wadon iku ngucap ingkang uni awe roti ujare maring manirahe wong enom sun tingali gawok isun ten sepi ing dina iki sun dulu maring kamulyanira anak cahya angaubi tur angubeng angi dari ing sirahira lan mali sakehing malaikat maring sira angi dari malah tekang awang-awang lawan mali sun tingali netraning para wali mundali kan dulu maring kamulyanira kang ana ing masyrik lan maghrib lawan mali sakehing para aulia ngandua kakaning sira kaya upamaning kang winihaken ing sira angan-angan kapti saksana anoli wong wadon ikasun dulu wis lunga saking arsa manira datan kang sitan mulat mali isun seuwise ika wali sanga nukahiji Malik Ibrahim putra Jamaluddin Husain. Moga-moga para wali, para anbiya, para rasulullah, para malaikat pada nyelamatakan atau pada nantayungan pada diri kaula atau napi anu memirang ke suara iya atau napi anu muter karena iya riwayat sejarah Tuan Syekh Abdul Qadir menang keberkahan keselamatan dunia rau akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahirabbil alamin.